Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawilujengan lan rahmating Pangeran tumrapa dhateng kula lan panjenengan sedaya. Para tamu kakung miwah putri ingkang dahat kinurmatan, rene sampun dungkap titiwancinipun malah kepara mulur sawetawis menit. Keparenga pahargyan sapenekan utawi boyongan sarta ngunduh panganten anak Mas Sumarton SH kaliyan Nakjeng Sri Hartati SPD dinten Kemis Wage 10 Agustus 2006. Sinengkalan manis gumolong tanpa mangro kawiwitan. Minangka sulih saliranipun ingkang hamenggu gati inggih Bapak lan Ibu Parto Sudarmo ing nyutran ngriki, pangurmiyin kula ngaturaken pambagya sugeng rawuh dhateng para tamu kakung miwah putri, langkung-langkung dhateng Bapak Ibu besan, nuninggih Bapak Sastrawiyana sekaliyan saking Padokan Bantul. Ingkang nuhoni rembak ingkang sampun samangke sampun anganti putra panganten sarimbit wonten ing Bayat Parto Sudarman ngriki. Salajengipun minangka panatacara keparenga kula ngaturaken tentamaning adicara ing dalu menika. Makaten saparipurnanipun atur pambagya harja menika tumunten kasambet dawuh pangandikan serah-serahan panganten saking Bapak saha Ibu Sastrawiyana saking Padokan Bantul. Ingkang badhe dipunsalirani panjenenganipun Ibu Dr. Randa Sulastriati. Dungkap adicara candhaipun, panampinipun Bapak lan Ibu Parto Sudarmo ingkang badhe dipunsalirani panjenenganipun Bapak Dr. Randa Sujatmiko. Paripurna adicara serah panampining putra penganten kalajengaken kanthi lelenggahan lan rahabi panghormatan pasugatan sinambi midhangetaken lelangan campur saringu dilaras saking nyutran ngriki ingkang dipun pandegani Bapak Sumitra. Para rawuh, keparenga samangke wekdal kula causaken dumateng Ibu Dr. Randa Sulastriati ingkang kaampingan Bapak saha Ibu Sastrawiyana ingkang badhe masrahaken